Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho miwah rahmating Gusti mugi tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Satemah wonten ing dinten menika saged pepanggihan kanthi pinayungan ing karahayon. Para pepunden, para sesepuh saha para pinisepuh ingkang tansah ing pinudi pundi. Para pangembating praja satriyaning nagari ingkang tansah dados pandomaning kawula dasih ingkang tansah sinudar sana. Ingkang dahat kinabekten panjenenganipun Bapa Kawit Raharjanto Sos MM dalasan Ibu minangka panewu Kapanewon Karangmaja. Ingkang dahat kinabekten panjenenganipun Bapa Kaniya dalasan Ibu minangka Lurah Kalurahan Wiladeg. Ingkang dahat kinurmatan panjenenganipun Bapa Gayus Mariono minangka pangarsa panawung krida adicara bersih Kalurahan Wiladeg warsa kalhewu selangkung. Ingkang kula kurmati panjenenganipun Bapa saha Ibu dukuh sedasa padukuhan wonten ing Kalurahan Wiladeg saha para tamu undangan kadang werda anem ingkang tansah ing suka yuwana basuki. Purwakaning atur sumangga kula dherekaken ngunjukaken puja puji pujiastawa syukur dumateng Gusti ingkang akarya loka. Ingkang sampun paring kanugrahan saha karaharjan dumateng kula lan panjenengan sedaya satemah wonten ing rikalenggahan menika saged kempal manunggal wonten ing Bale Kalurahan Wiladeg kanthi adicara bersih Kalurahan Wiladeg warsa kalhewu selangkung tebih saking rubeda nir ing sambikala. Para rawuh ingkang minulya, kula saestu nyuwun pangapunten anggen kula ngumawantun nigas wacana gempil kamardikanipun panjenengan sedaya nembe nimbal wacana kula dipun dawuhi ingkang hamengkugati minangka pranatacara badhe ngandharaken menggah rantamaning adicara wonten ing rikalenggahan menika. Adicara ingkang angka setunggal inggih menika pambuka. Adicara ingkang angka kalih inggih menika atur palaporan saking
Bapa Gayus Mariono minangka panawung krida bersih Kalurahan Wiladeg. Adicara angka 3 inggih menika atur pembagi harja saha tanggap wacana saking Bapa Kaniya minangka Lurah Kalurahan Wiladeg. Adicara ingkang angka 1 inggih menika kirab gunungan saha bergada reok jatilan saking sedasa padukuhan. Dipun wiwiti saking lapangan Kalurahan Wiladeg tumuju Balai Kalurahan Wiladeg. Adicara ingkang angka gangsal inggih menika pasrah tinampi gunungan dumateng Bapa Sumarno. Adicara ingkang angka 7 inggih menika pentas bergada reok jatilan saking sedasa padukuhan. Adicara ingkang angka 7 inggih menika pandonga. Adicara ingkang angka 8 inggih menika pasrahan gunungan asiling bumi. Adicara ingkang angka 9 inggih panutup. Mekaten menggah roncening adicara wonten ing ri kalenggahan menika. Minangka pambukaning adicara sumangga kanthi patrap ingkang sampurna kula dherekaken sami ngujukaken puji pandonga wonten ngarsanipun Gusti. Tetungga kula dherekaken. Cekap mugi Pangeran paring berkah satemah adicara bersih Kalurahan Wiladeg wonten ing ri kalenggahan menika lumampah kalis ing rubeda. Adicara salajengipun inggih menika atur palaporan saking Bapa Gayus Mariono minangka panawung krida bersih Kalurahan Wiladeg. Wekdal saha papan kula sumanggaaken. Matur nuwun dumateng Bapa Gayus Mariono sampun atur palaporan. Adicara salajengipun inggih menika atur pambagi harja saking Bapa Lurah Kalurahan Wiladeg nuninggih Bapa Kaniya dipun lajengaken tanggap wacana. Wekdal saha papan kula sumanggaaken. Matur nuwun saking Bapa Lurah Kalurahan Wiladeg sampun paring atur pambagi harja. Salajengipun kirab gunungan saha bergada saking sedasa padukuhan dipun wiwiti saking lapangan Kalurahan Wiladeg tumuju Balai Kalurahan Wiladeg. Sumangga para bergada saged nyamektakaken bergadanipun piyambak-piyambak. Adicara salajengipun nuninggih pasrah tinampi gunungan dumateng Bapa Sumarno minangka dukuh padukuhan nglampar kula sumanggaaken. Matur nuwun. Salajengipun
pentas bergodo reok jatilan saking sedasa padukuhan. Dumateng MC ingkang sampun samekta kula sumangkaaken. Matur nuwun menika sampun kalampahan pentas bergodo reok jatilan saking sedasa padukuhan. Adicara salajengipun nuninggih pandonga dumateng Bapa Andang Jarot wekdal saha papan kula sumangkaaken. Amin amin ya robbal alamin. Salajengipun pasrah gunungan asiling bumi dumateng Bapa Sumarno saha Bapa Kaniya wekdal saha papan kula sumangkaaken. Sumangga para warga saged ngrumaosi asiling bumi tetanen wonten ing Kalurahan Wiladeg lan saged dipun rayah. Sumangga. Adicara salajengipun nuninggih panutup. Purwamadya sampun dumugi pungkasaning titi laksitaning pedhet pebutaning atur kula pambiwara kalamun wonten galak gang suling atur jalaran kirang padhap ing basa kirang runtut pangrakiting ukara sayaktengipun awis saking kawula jenang sela kang pindho ancala apuranta jinandi salam mamala nuwun matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.